Yo, Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman, perlu Anda ketahui semuanya bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Wonten sampur sekarat. Dadi kok dodon kok campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara sone bosok. Lah ya empuk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah. Pancen iku lambene dawa. Ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, ayah. ancuk. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Ora cita-citaan. Ora cinta ya wis. Ndak kuremuk. Kadung macake ke jam 7 lho, Mas. Dijak foto karo Pak Lurah karo Bu Lurah bolak-balik. Lah wong pancen ya seneng sing dinteni awakmu. Seneng piye malah ditokne jam 12 wedakku blober ngene kok. Ora apa-apa. Iki madhep nang ndi wae gak masalah. Sing penting aja madhep mendhuwur lah. Ngawur. Ya. Aplah-aplah. Alhamdulillah saged silaturahmi nggih Mbak Cangik, Mbak Limbo. Alhamdulillah. Walah, piyai kene iki jan grapyak semangat tenan Mangke Mas. rumiyin, Mas. Wonten dawuh. Derek tangan sing asmane Cak Komet sing sinten nggih? Sing pundi? Lah kula niku Pak. Oh, jenengan Cak Komet. Nggih. Lah kamangka nek komet niku artinya bintang yang berekor. Betul. Berarti jenengan kagungan ekor. Gadah ning alit ngeten. Wonten ekore ning pesek Pak niki. Oh, Ekor nggih lah. pesek Lah iki. kula lak maneges ateges negesaken ngoten lho ya. Wah, nggih tenan kok. Gumun setahun jembleng serendeng ya, Mas. Piye, Mas? Piyai kene iki kek grapyak semangat saya-saya panjenenganipun Pak Lurah, Pak Lurah. Ketua Panitia, Pak RW karo Mas Eko iki lho. Wah, piyai lek budidaya ya kaya ngono kuwi ngreka daya Mas Komet arep ditimbali tekakne kene. Daharan apa dicepakne Bu RW kowe ngerti ra? Lho berarti ngerti ta sing nekakno kene awake dhewe sapa? Lho, Pak Eko. Oh, lah aku ora ro. Lho. Lho kowe iki ditanggap ning kene ditekake dirawuhke karo piyai kene kok ora ngerti lho. Gak ro aku. Lho. Lah kowe tujuanmu mrene apa? Yo tanggapan. Lah sing nanggap kowe sapa? Ora ro penting mulih cair ngono wis to. Sik. Mulai kok cair ya Mbak Cangik. Lah sing arep blonjo kowe sapa? Lah yamene wis kadung dandan kaya ngene di delok wong sakmene akeh iki ku nek ora dibayari kan ya apa ya saru lho. Sing saru sapa? Yo sing kene to. Nek ora bayar awake dhewe kok gak malu. Lho, lah nyapa malu wong kowe teko kene ra didhawuhke karo sapa iki panjenenganipun Mas Eko. Nggih. Karo Pak RW. Nggih. Mas Komet diaturi apa pada malam hari ini? Nggih menika ulang tahun desa. Loh, kok ulang tahun desa ngawur to, Mas? Lah apa to, Mas? Iki kajate bersih desa utawi ruwahan. Oh, lah kowe ngerti kok takon iki piye to? Lah kuwi nurut awakmu lho kok ora ngerti iki kok. Alhamdulillah silaturahmi wonten mriki. Mrika wonten dusun pundi nggih, Bu nggih? Cangkring. Cangkring Malang. Walah nek kaya kene aku wis biasa Mas ning Cangkring Malang wis apal karo penduduk kene. Apal to? Apal RT-ne mriki sekawan nggih Bu nggih. RT-ne 4, RW-ne 2, jumlah penduduke 462, rondone 71. Iya, lah kok Tak apalne aku. Tak data kok. Sampai kaya ngono lho. Lho kadung cedak pelek karo Pak Lurah kok. Kuwi dalange urung karo apal. Tak apalne Mas nek aku ngono kuwi Mas. Mergo apa nyaketke seduluran pas sederekan. Ngepasi awake dhewe ditimbali ning kene. Oh, nggih. Nggih, tolong Cak Komet. Nggih. Kula niki tanggapan teng mriki kaping-kaping. Mboten apal lho RT-ne pinten, jumlahe pinten. Berarti mun bolak-balik. Nggih, kaping-kaping pun teng mriki nggih. Ah, mbok digratisi tunggal. Ah nggih. Lah, Monggo nek gitu. golang bojone kono. Lho, nggih to Pak nggih. Wong Pak Lurah mau wis dawuh kok Mbak Cangik, Mbak Limbo. Sok mben nek nimbali Mas Komet nekakne Mas Komet CS ditimbali ning kene neh, ning kene Cangkring Malang. Cangkring Malang. Nanggap ping 5 gratis ping pisan. Cocok napa cocok, Bu? Setuju. Nah, sakniki kantun jenengan sanggup gratisi mboten? Nah, Nggih, setuju. Aku lho nih nanggap kaping-kaping monggo nggih.
Kula gratis nanging kanca-kanca mau sing mboten. Lha ngono to. Lho ya sedaya no Pak niku akomodasi kok ya Mas awake dhewe komitmene dadi seniman kok ya. Engko kanca-kanca caduti padha wae. Kaya ta. Ora nek dalang iki komitmen kok Mas, dalang iki dalang laris, dalang ya apik, becik. Ora iso. Lho sak jam ngene iki Nek dalang ki dalang apik awake dhewe gak ngira iki dikeki tempat dhewe ngene gak ngira. Mesti Diisi makan lho. mesti dadi siji. Lah kan ngerti panitia anak aku gak patek apik karo kono. Ya kan? Sik. Mas. Aku gak elek karo dalang iki ngono. Ya apa kon kok galek karo dalang wong jenenge seniman kanca partner nyambut gawe. Partner apa? Nek iso iki kowe karo melok Pak Rohman Rohim. Roman Widodo, Roman Rohim. Pak Roman Widodo iki Roman kudu Widodo telepon aku ping 15 lho. Lho, lah gak tau dadi. Lho. Lah perkara gak dadi ki apa perkara dinane ora pas, tanggalane ora becik. Dinane pas, Tanggalane pas, lah sing ora pas. regane njaluk rego BPJS. Oh, berarti kowe kaya lurah kene kowe iki. Lho, nyapa? Kaya Pak Lurah kene kalau Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Sembodo. Sembodo piye Mas Agustus neh ya tak tekane neh rego BPJS bolo dhewe. Ora masalah. Sik to kowe kok gak rukun karo Pak Dalang wong jenenge nyambut gawe nyuwun sewu lho Mas komen. Nek di atas panggung walaupun kita di bawah itu ora tekoan Ya. paribasane satron tapi nek dhuwur panggung semua itu partner kerja nyambut gawe bareng. Lah iya mula kuwi guyon Mas. Maksudnya Janjane ki wau kula nggih mboten kira-kira ngernah-ngernane kanca Cak Komet dan kawan-kawan. Nek ngoten ya. Nggih nek kowe nek Nggih, niki wonten papan panggenan sisih kiwa niki wonten. Sisih tengen wonten. Dadak bisi iku lho, cantrik bisi. Pak, terus Cak Komet liwat anu mburi larapan mawon jare. terus sinten. Cantrik niki wae sing ngomong bisi aku ya. lah niki tergantung sing urunan mriki sing kathah nggih mriki kok ya Mas yo. madep rene. Wis madhep rene rasa ngurusi dalange. Yo salam sing apik Wis dongane. yo wong dalange paling yo larang awake dhewe ya Met yo. Alah. Aja ngerti ngono kok. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Bu, Pak, kabare sehat? Panenane dadi kok ajur niku Pak? Pertanyaanmu ya bener Pak Ewi to. Lah nyapa Pak E? Ya tok pertanyaanmu pertanyaannya dadi panene dadi ya pertanyaan ketok biasa ngono to. Iya. Tapi nek kuwi sing duwe sawah, sing gak duwe kan ya tersinggung to, Blok. Lho, Kok tersinggung piye? Wong aku lah ora duwe sawah kok panen gundulmu ya. aku iki ndongakne becik lho Mas. Dongakne ya sing lengkap wong donga ora kulaan. Muga-muga sing duwe apa iki muga-muga panenane dadi nggih Bu nggih. Anake muga-muga dadi anak sing soleh kami gunane nusa bangsa duwe agama amin Allahumma. Iki nak sing gak duwe anak nelongso. Lho, lah kok iso ndek Lah anak sing soleh-soleh sapa nganake urung duwe kok. Nek ndongakno ki ndonga ora kulaan sing lengkap. kowe iki ndongakne kok mbok bantah aku mang ndongakne muga-muga petani sukses tandurane dadi panene maling parwah mbok paido. Sing gadah sawah, tambahi ngono sing mboten gadah tumbas. Lho. Ngono. Lho sik. Lah nek tumbas ki lek duwe dhuwit, lah nek ora duwe dhuwit mongko tuku iki mbutuhke ragat. Lho, bocah kok iso gak mikir. Lah kuwi Bank BRI, Bank Jatim iki disediakno kanggo awake dhewe. Nek gak duwe dhuwit utang nggih ya Bu ya. Lho, nggih nek jamaahku. Kowe iki balane sapa to Bu kowe iki? Ya bolo aku, wong ki ya lesu ya to, Ya. mangan. Ngantuk. Turu wis rasa bingung, ora duwe dhuwit, utang. Lho ngono. Dipikir gampang wae. Kabeh nglakoni ngono lho Mas. Cocok sampean iki. Pancen cocok. Mongko lek utang ki ra wajibe mbayar. Bayar iki nek duwe, nek urung duwe semoyo. Ngono. Sik to, kowe iki penduduk apa to, Met? Cap iki cap lang. Wong jenenge wong utang ki wajibe mbayar nek gak mbayar semoyo. Lah sing dienggo bayar ki rak ya duwe to. Lho, mongko kowe sering ditagih BRI pegawai bank nek kowe gak iso mbayar. Lho nyapa? Lho, nek ditagih Ya semoyo to. Gawe utang anu rong minggu ne Mas rene lho ngono. dadi ndongane iki kudune muga-muga sing ora duwe sawah endang tuku. Ya iya. Ndang tuku sawah. Tuku sawah. Nek tak dongakne muga-muga sing kagungan putra muga-muga dadosa putra ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Taruna ngungkuli bapak nek gadah putra. Lah lek ra duwe. Lho, lah nek lho rumah tangga 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun urung duwe anak. Lah Mari gak gelem konsultasi karo ingsun. Dadi sik to. Kowe iki pangkatmu apa kok ingsun iki kira-kira aku maksudnya karo aku iki lho. iya ngono lho. Najan to ki aku blegerku ketok dagelan paling tidak aku punya trik lah.
Oh, metode. Paling enggak iki memberi solusi, memberi motivasi karo warga kene. Dalam bahasa Islam mengatakan berikhtiar. Apa, Met? Ikhtiar. Alah, kowe ikhtiar kok idu muncat iku. Alah, ikhtiar ngono tok ngono lho kok. Ikhtiar. Carane piye ben duwe anak kuwi, Met? Caranya gampang, ada dua cara. Maksudnya dua cara. Cara medis atau alternatif. Itu penting. Ana loro. Ya. Nek sing secara medis upamane kok gak duwe anak, secara medis piye, Met? Medis itu kita bisa konsultasi ke kedokteran, dokter kandungan dan lain sebagainya. Oh, Mungkin iya. dikasih penyubur atau bagaimana. Upamane dokter SPOG lah. Lah, kuwi lho sepok. Kok sepok. Lah ya kuwi. SPOG iki spesialis ogok-ogok, Met. Aku tak daftar kok tok. Spesialis dokter Oh, kandungan. padha karo dalange. Metodene ya. Dalange iki ya sepok. Apa sepok iki? Apa niki, Sepok? Spesialis ogok-ogok nih lho. Oh, dalange iki metik kok. Biyen Metik mati kok kaya motor. tanpa gigi. Karek si tontok ning ngarep kene. Delok iki. Oh, kuwi nggo ciri khas. Dadi nek ora duwe anak iki secara medis, Medis. periksa ning gone dokter kandungan spesialis sing wis paham ngerti karo bab ning gone janin. Iya no. Nek saiki sing nomor loro, Met, secara Alternatif carane piye? diurutno. Oh, dipijet. Aja lara. Lho, nek diurut ya dipijet to, Met? Gal. Kok diurut kok gak dipijet? Diurutno aku sih. Pamane sindan iki Mbak Denis, anake dalange kok urung duwe anak. Sing anak. Dipijet. Ora usah diurut. Maksudnya diurut ki piye? Diurutno kok yogane apa awake dhewe, apa sing ndi sing anu lah engko sapa ngerti ya ta. Met. Sing penting kan Diurut iku lak ya dipijet to, Met. oh gak Diapakne? diurutno no. Upamane diurutne bengi iki nggone anu Mas Eko. Aku sih iso. Wis sik. Pak Eko iso. Terus apa Pak RW. Pak Supriyadi langsung Sik rakene. Kuwi malah ngerusak wong wedok iku abrakan kok. Sing penting mana. Ora manah ning anake dadi kula weling iki engko lurik-lurik iku kok. Tapi kan iso ndungane soleh dan Yo soleh. didongakne muga-muga piyai kene Cangkring Malang Nggih. sakpungkure ngawontenaken tasyakuran ruwahan ya Mas. Nggih. Ngeruwah iki saka tembung ngruwat arwah. Mudeng ra kowe utawa wulan Saban. Ngepasi wulan Saban kowe ngerti ora sing winginane lagi gempar ning gone Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah. Oh nggih. Ning gone Pacitan enek apa, Met? Lindu Haji. Lho. Lindu tok iki kok. Oh iya, lindu tok. Enek lindu. Lindu. Iku kanggo pralampita wong Jawa iki aja nganti ilang jawane. Jawane. Elak-elu wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak judu. Sing anakne ruwah niki ya piyai Jombang kaya ngene iki, ruwah ngruwat arwah. Dadi sisik melik leluhur sing mbau reksa sing kawitan bibit kawit saka desa kene diruwahi muga-muga bumine sing dinciki diuyui, dijaluki banyu pitulungan, muga-muga dadi desa sing gemaripah loh jinawi. Allahumma Amin. Amin. Didongakno muga-muga piyai kene pinter kabeh nggih Bu nggih. Piyai ku nek pinter mempunyai skill SDM kualitas dan mutuavitas insyaallah piyaine pinter-pinter mesti hebat. Nah, ini menurut pendapatmu. Orang kan berpendapat lain-lain. Loh, kok iso lain-lain kok mbok bantah to, Met? Lah aku yo ndongakno ya dhewe. Lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, dongakne aku nek tak dongakne piyai kene pinter kabeh. Anu ngen kula gedhekne, Mas. Lho, ora gede. Iki lho. Oh, iya wis. Iki nyapa to kok? Lah orang gede. Halo, Tes. Halo. Oh, pas gede ya, Met yo. Oke. Suaramu gede to, Met? Lah ya aku dhewe gumun ya. Bocah kaya pentol korek ngono suarane gede ya. Rek jres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manggiri. Mek. Niku Lagi. suwantene sinten niku? Lah yo piyaine kaya katen bat ngono kok suaramu gede. Kok gegek kleru mikmu Met jajal-jajal mik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Aku diwedi. Iki gak suaramu nek iki Met. Jajal iki jajal. Anu nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Kula nak ayah menten iki swara kula nggih ngeten iki malih. Mosok to ya Met ya dhewe-dhewe ya suarane ya antarane jam ya. Lek lho seksine ya nek dhewe. Mosok to Met jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiang cangkring Malang ini nek salam malah pedet cengengesan ya. Lah iya. Maksudnya kula salamin ndongane sampean niku ndongane kula dadi dijawab kanthi Jawab sae. wong ngucapke salam iku. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to? Arek-arek ya prek. Iki kalau salam malah pada cengengesan. Bu, sampean iki mudeng omongane Mas Komet mboten ditungake lho jenengan iki. Wong salam iku hukume apa, Met? Hukume iki Sunah. Sunah. Sing jawab hukume iki wajib. sampean kok malah guyon cengengesan. Baleni, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis pas iki ngucapke salam sunah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Rasa syukur marang Gusti. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ngono yung mbok wis Sik Met. Nek iki kleru Met, iki Met. Kliru. Omonganmu kaya telek iki, Met. Aku kok kaya tau rono aku ngono. Ayo, kowe ku kleru leh ngomong, Met. Ya kliru titik Ala lho. kleru lho akeh nggih, Bu nggih. Assalamualaikum. Ngene iki ndagel ngene iki tau lho. Piye? Bareng ngono Pak Sesuke ngono ya. Iya. Rapat desa. Iya ya panitia pembubaran Kok panitia Pak Lurah sambutan yo kliru kok. Kliru piye, Met? Yo. Assalamualaikum. Ngene iki alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum. Aduh, gara-gara ndek bengi wayang. Terok kowe. Kudune ya sing becikno. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, ibu-ibu, Pakmu kok akeh men, mbokmu kok akeh men. sambutan ki lho, Tru. Oh iya ya. Nek sambutan kok malah tekan ndi? Aduh ya mbok iki kok. Bapak-bapak, Bapak-bapak, ibu-ibu dalu punika wis roh nek ngondo iki pajar ya sapa? Wis roh nek bengi mbok omongne. sambutan. Dalu punika wonten wayang. Sing ngomong nenek bal-balan ya sapa iki wayangan ning kene cangkem. Iya iya. Ki arep sambutan kok dibantah ae lho. Kebantah wong kleru kok. Enten wayang dalam rangka nggih menika ruwah dusun Cangkring Malang. Oh, cocok. Kula dongake sedaya kemak apa dongamu? Aku tak dongane muga-muga piyai kene kabeh warga Cangkring Malang tak dongake muga-muga pinter nggih Bu, nggih Pak. Nggih gak patek mentek. Loh, kok gak mentek piye to, Mas? Alah ora atos wae kula. Loh, Kula dongake mugi-mugi sedaya kemawon dados sugih. Krungu kupingmu. Kono cuwapet to. Amin. sik to, sampean iki mbolon Berarti Bu. penting sugih. Kula dongake muga-muga piyai kene pinter nggih Bu. Muga-muga sugih. Pinter. Wah, iki loro karo iki kok sugih ya heeh. Pinter ya heeh. Loh, paling gak iki nek manusia hidup di dalam ning donya ngene iki, Met. Ning gone warga dalam kehidupan iki kudune duwe skill SDM. Halah pangkah penting sugih. Loh, Pin. iki mulak penonton. Ya, Yoga sak sindene lho takone. ya. Sak Pak Dalang. Tak dongane muga-muga yoga karo sinden karo dalang pinter nggih. Pinter iki wis kaleksanan. Nyatane iso dadi laras sing apik kuwi wis pinter. Muga-muga sugih. Amin. Butuh sugih areke. Lah jangan pinter cek butuh sugih. Lah, Sik kita bantah omongam iki, Met. Omongam tak bantah nek iki. Lho. Saiki kowe nek Pak Lurah pamane ya Pak Lurah iki kudu duwene pinter, skill SDM kudu dhuwur piye carane mbangun desa, nata desane pembangunan infrastruktur ben maju, Met. jere sapa? Jareku Lah Pak Lurah ora sugih saiki ya dadi omongan kok. Iki lho, dusun iki lagi Cangkring Malang. Cangkring Malang. Njaluk sumbangan. Ya. Besok ae lah gak ndidit ngono. Balik. ya Lurah apa sok gak usah dipilih ya. Ayo, ya ora omonganmu. Lho, penting sugih awakmu merongos ning kene-kene gak gara-gara duit, gara-gara apa? Heh. Ayo, rungokno kowe. Pip. Penting sampean iki sugih. Betul lho, sampean gintal betul Bu iki. Ya pancen betul lah. Lho, Tapi nek duwe anak nyuwun sewu lho, Met. Duwe anak iki kudune pinter. Disekolahke. lho, nak anakku sekolah ke ora perkara ben pinter kok. Ya ben pinter nek anakku, Met. Anakku gak. Lho, ya ben padha karo kanca-kancane ngono tok. Dadi esuk enek kegiatan adus nganggo seragam budal pinter masalah ora wis gampang pikir keri. Jane ki wong apa to, Met iku, Met? Wah, aku wong gak umum kok, Mas.
Wong maratuaku ngrasakno aku bingung kok. Sik to kandhane. Wong ki nek pinter nyuwun sewu lho Mas Komet. Nek wong pinter, wong bodho ki pangane wong pinter. Kok iso? Lho kowe saiki ngandalke sugih tok kowe iki mongko barandengah blonjo dolan barandengah iki kudune jajan, kudu butuhne skill sing hebat. Diapusi. Kowe diapusi karo karyawanmu. Lek wong sugih gak apa-apa, Mas. Lho, aku sono sedina ping 3 gak masalah. Saiki diapusi sesuk jek sugih. Cah santai kok lho. Lah nek wayang iki kudune ya pinter dadi dalang kuwi kudu pinter dadi yoga iki kudu pinter. Mas yo pinter nek gek wong sugih sapa sing nanggap? Ayo, ape wayangan omah kok genjongi depok dhewe. Ayo. Lah nek wong sugih iki penake nggonti wong sugih. Duh, enek apa-apa bermanfaat, Mas. Acara ngene iki, acara dusun desa kurang sumbang. Upama ana masjid, pembangunan urung dadi, Keramik kurang dadi. ngandalke wong pinter tok. Ora iso. Lho wong sugih. Lho nek ora wong pinter piye carane mbangun masjid kok ben kokoh ben kuat. Ayo tutukane semen, tukune nganggo duit. Sumbang masjid. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho sik. Kok bojo kok mbok keramik iki lho. Wah, kileng-kileng. Omahe di keramik, Omahmu di keramik. mergo kowe Sugih. Upama wayangan bengi iki ngandalke pinter tok ora nek wong sugih. Iya repot no. Upama anggarane kurang bengi iki met Tutup. Ah. Wong sugih kok. upama wayang iki bayarane Kurang tak tutup. Upama ndelalah bayarane dagang kok bengi iki. Nah. Lho, gak wae dhewe to. Lho, kowe wong sugih lho, Met. Kowe berarti nang kene bengi iki kowe ora njaluk bayaran. Nggih, Bu, nggih. Mergo kowe sugih, Met. Wis gelem nyumbang karo Piai Cangkring Malang kene. Cangkemmu sugih cek upama Cek upama kok wis disiarno ora bayaran. Wah. Lah wong sugih upama kok ya mbok omongne. Tak omongi. Ana apa? Cangkring Malang. Terus ndi desane kene iki? Carangrejo. Carangpring. Niki Carangrejo. Lah iya saking akeh. Carangrejo. Niki diluk ngas. Ana apa, Mas? Bulan 8 Agustusan. Nanggape campur sarine Komet CS. Met CS. Terus pengat solawatan bulan 9. Songo sapa, Met? Sing ngaos. Ning Umi Laila. Kuwi yo gak enek aku. Enek kowe nek. Ape ra nekano kene dosa. Lho. Sing Pak Lurah. Oh, Pak Lurah. Iya ya, Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah nggih. Anang kok nak kira-kira gak percaya tak DP. DP Met ra apa-apa. Umume rak sing nanggap sing DP. Heeh. Iki gak sing nanggap aku tak DP sih. Kowe mulane omahku loro kentek. Lah perkara apa? Ya tak go DP. Oh, dagelan kok ngeyel iki lho. Ben payu. Oh iya ya, sing penting iso silaturahmi. Ora ya tanggapan kok silaturahmi omonganmu ya. Ya sik to, Met, nek Pak Lurah ngiyani iki sing Ya. ditekoki wargane. Nyuwun sewu nggih, Bu, nggih, Pak nggih. Upama bulan 8 kali bulan 9 piyai kene nekane Komet neh pripun cocok napa mboten? Pak Lurah, suara rakyat adalah suara Tuhan lho, Pak niki, Pak. Nah, iki lho. Iya. Cocok. Mulane ngene Mas Komet nyuwun sewu Mbak Sampai Cang. bulan Gak selindro. Nggih. Cocok tapi nggih dalange kudu dalang roman lho ngoten. Oh. Campur sari Pak kali anu selawatan mboten dalang. Pak ini nglayani campur sari. Tapi campur sarine Komet mau pun DP ya, Pak. Sampai nek nonton gak apa-apa teko ya, Met ya. Apa paron ya paron? Ora iso lah. Sampeyan campur sari sik ulan 9. Aku bendina iku campur sari wisan. Lah bojoku jenenge Sari. Oh, bojone Sari. Bendina sok-sokan bengi campur sari. Sari wong kono Sari kali rapet nggih niku nggih. Enggak. Sari rapet. Kan bojone dalange jenenge Sari Puspa. Oh, Sari Puspa. Oh, nggih. Mulane ngeten Mbak Cangik Mbak Limbuk Mas Komet. Iya. Sampeyan iki dibutuhne wong akeh dijaga kesehatane. Mergo yuswane sampeyan pinten umure? Ya sene nak 45 lan. Umurmu Met? 45. Nek Mbak Cangik nyuwun sewu Pak Dalang Rohman. Wah. Roman yuswa pinten Bapak? Kula 60. Nah iki. Lho, masa nggih? Nggih. Modele kok kaya 59 to? Oh iya. Lah wong kacek setahun lho, Met, kacek setahun kok ya. Iya. Kacek setahun. Makane layak wis ora nek untune iku layak. Oh nggih, wong Lah. jenengan mari genje dadi Iki untune gletak-gletek mula lali. awe gumen Met. Biasane lek dalang kondang iki dalang laris ceklane iki HP iPhone. iPhone 17. Paling enggak minim 13 Pro Max lah. Kowe ngerti iki mau apa? Ceklane apa Met? HP sungut. Iki gak apik jarane sing mburi kono. Iku apa gak apik lho, Pak? Ya apa? Iku gawe kuping.
Nyapa ya ati? Ya ora mergo ngene Met dari segi fisik kaya Fisik. Mbak iki kurang dijogo kesehatane. Kaya panjenengan Mbak Cangik, Mbak Nggih. Ibu, Mas Komet iki ming sharing. Nggih, nggih. Iki ora nuturi iki ora. Nek segi dari umur 40 munggah iki biasane kekurangan B3 Met. Napa iku? Pitelu. Lho, iya ta Met? Kok malah medeni kancane lho kowe. Alah sing nomor 1 iki balung padha linu. Nggih mboten Mbak Cangik. Nggih. Oh iya iya Pasti iya. iki Iya bener bener. sing nomor 2 niku budek nggih mboten Mbak. Nggih. Nah kuwi aku sik normal kok kono nggih. Durung kono durung. Pasti niku kumene umure ngunjak terus saya suwe-suwe iku pasti balung padha linu, budek sing pungkasan kuwi bawur. Apa iku? Gak roh wong lho Met ngene iki lho. Mripate Jenenge- mlawur. Ngomong PC ngono. PC ku ora Honda Met, Honda PC. Pecet. Tak tapuk sisan ya. Kudune kuwi di apa iki di kudu. Lah kene cah sihat tok. Ya ora. Masih usiane olahraga tak jaga. Alah paling-paling kaya kowe iki balungmu ya mesti linu. Lho ora lho sik sehat Jajal alhamdulillah. pamane ngene. Ora apa-apa. Ora krasa pancen sik olahraga terus kok. Aduh. Nah, iki jenenge balungmu do linu iki. Ngene. Linu. Balung do linu. Lah balung dikene ngene kabeh sapa wong ya? Carane kuwi enek, Met. Carane balung linu. Carane balung padha linu ben sehat kuwi. Ya ditularno karo cangkring Malang kene. Iya, kaya Mbak Cangik nyuwun sewu dipun serat iki carane. Monggo. Carane dipriksakno ning gone dokter. Dokter, Sedina biasanya nek gak disuntik, diwenehi obat aja suntik aku. Gini. Aja suntik aku, gak wani aku. Lho lagi nih, Met. Ah, loro, gak seneng aku. Loh, Aku pil ya aku. Loh nek pilku genah carane anut anjurane dokter. Iya. 1 hari 3 kali. 3 kali. Esuk Esuk loro, loro. awan loro, Awan sore. loro, sore lore. Sore Sik to. Esuk loro, esuk loro. awan loro. Awan loro. Sore Sore lore. Awan sore Sore lore. Sore loro. Esuk loro sore lore. Sore loro. Kowe malah bingung. Aku mau kok jero wis bener kok. Lah ya maksudnya Wong wis ngomong esuk loro sore lore. Lho, Ih gara-gara pil pe. maksudnya esuk ku Iya. loro awan loro sore. Ngene lho, ngene. Sore ngene. Sore ngene. Carane wis ngerti apa ora ngombe obat iki kaya kowe iki. Ya ora ngerti wong aku ora tau lara. Lara kok larang. Indonesia. Carane nek kowe pengen sehat, nek esuk kuwi carane ngombe pil utawa nguntal pil. Iya. Nek ana bocah sekolah mangkat sekolah kuwi untalen, Met. Sak sepatu nih. Seragam langsung digelap. Maksudnya iku nek ana bocah sekolah mangkat numpak sepeda untal, Met. Lah iya, Mas, berarti rak sak sepatu nih. Sepeda ya aja lho, iki gak kolu kowe. Ya Allah, Met bocah kok goblok kuwi. Marang tuaku ya omong ngono. Lho. Maksudnya kuwi nek ana bocah sekolah mangkat kowe wayahe nguntal pil. Wah, lah ora. Roro mang lho, Met. Esuk ro. Kowe ora omong wayahe ya. Esuk Nenek ro. bocah sekolah budal untalan lho. Bocah sekolah ora roh dosa, ora roh apa ya kon nguntal. Maksudnya mangkat kowe wayahe nguntal pil iki Pil. esuk. Lek awan. Awan ki anggere nek wong adan dhuwur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, untal. Cek langsung cek. Hau. Sing ngadan nggonku gewedhi, Mas. Aku apa kok lu aku? Jenenge Kamdi. Ya Allah, Met, iki wong goblok iku. Maksudnya kowe iki nek ana wong adan ki wayahe nguntal pil. Wah, lah ngono to. Lah kowe mbok untal adan mbok untal nyapo. Iku nek awan. Awan. Sore. Sore anggere ana srengenge kok ambles parake ngulon untal, Met. Wah, panas no. Srengenge. Panas, gak iso. Iya. Patokanmu angel kok. Maksudnya wayahe ngombe pil ngono lho, Met. Ya ampun. Omong sing jelas Lah ngono. ya wis jelas ngene lho iki. Oh, iso. Carane kuwi nek kowe pengen sing ramuan utawa sing tradisi, sing herbal enek. Jamu ngono. Jamu. Pama kok awakmu pegel-pegel kesel ngene iki aja ninggalke ramuan tradisional. Met. Tradisional. Kowe pamane kok anggere awakmu kesel pegel, ngene iki kowe ngombe jamu sing digendong, Met. Bakul jamu sing digendong. Bakul jamune sak loro to. Lho, Lumpuh. Bakul jamu digendong. maksudnya iku bakul jamu sing diadai botol kuwi lho, Met. Lho iki jen apa bakul jamu kok? Bakul jamu diadai botol iki sepiro gedene bakule? Aduh, Met. Maksudnya Ini jero botol. bakul jamu sing diadai dunak nang nguri ki lho. Oh, alah kowe periksa ta. Lho, bakule. Bakule diadai dunak. Jamu iku lho pegelino, asam urat dan lain sebagainya. Iya, Yung yo. Apa Iki to, Mbak Cani iki. Kepitung cara ngono alus basane. Pripun? Iya, Nduk.
halus bosone. Lah nek kono iku lak jare nguntal ayo. Heeh, lah nduk kene kok gak apa nduk ngelek. Lah ngelek ki lho, Met. Carane kowe ngelek bakul mang, Met. Ngelak. Aku foto karo HP ku yang ngelek ki. Ngelek kowe iki. Kuwi kudune ngono kuwi. Iki biasane balung padha linu. Rak ngaten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih, pasti. Ini Sing- niku atuke anak kula Limbuk wong pun leres Mas Lindro. Mulai bojone gorane kok kan nguntal. Nggih, mriki ngelek. Iki apa nduk ngelek iki. Lah ngelek iki. Kono met nang lek-leken kono wis. Wah, jenengan Rin monggo kula aturi ngelak. Kuwi Ora tau ketemu ya tadi omongi aku asline musuhan karo iku. rasa digagas ben ngelek lah, Met. Bane jenenge Pak Roman. Roman Rokim. Ki ngelek ki mau ki nek sing nomor loro ki biasane budek, Met. Apa iki? Kaya kowe iki budek. Kok Tapi sok- kaya upama, Mas, Dalam namine sinten? Komet Omahe ngendi, Mas? Bojonegoro. Sampun kagungan bojo, garwa, Kagungan pinten, Mas? tunggal. Anake? Kalih. Anyanyane. Apa nih? Budek kowe iki. Wong budek ngono kok gak ngaku to, Met? Lho, ora. Mas, Sehat to. Mas, namine sinten? Komet Omahe ngendi? Bojonegoro. Sampun kagungan putra? Empun kalih. Kalih. Heeh. Budek ngene kok, Met iku kok. Piye bocah Iki iki? budek ya, Met, asline kayak Met. Mas ya kowe ya budek. Ora iso. Namanya siapa? Slendro, Rumahnya mana? Bluro, Jawa Tengah. Anaknya berapa? 1. Alam mana? Aku mang rene numpak mobil, Met. Alam mana? Mangan bebek goreng enake ndak umum, Met. Alam mana? Alhamdulillah ning gone Pak RW disuguhi jeruk, disuguhi manggis, disuguhi apa iki jenenge kopi. Alam mana? Aku dikai mangan ning kono enek rendang, enek opor, ana rawon, Met. Enake ndak umum. Alam mana? Alah piyai kene grapi semangat dalange Pak Roman wayang bengi apik ndak umum, Met. Aku dhewe gak jelas kok kowe jelas. Aku dhewe lu bingung. Alam mana kok ya dijawab Sing penting kan gak budek to, Met. Kuwi ora budek ning kuping usul. Loh, wong sing penting iki ndak budek, pinter cerdas. Iki biasane budek. Budek. Sing nomor 3 iki sing pungkasan iki bawur. Bawur. Utawa nek mriki napa, Pak, nek bawur niku? Picek. Blawur, nggih Oh, blawur. Blawur nggih. Blawur, Met. Blawur. Kurang kasar Jombang kok blawur. Lah apa? Picek. Wis iku anake kuwi kok. Oh iya. Iya. Ora sate deng aling-aling kok ya, Iya, Met. yo. iya. Dadi iki pas Met nek motone blawur picek. Blawur. Kawane. Kuwi kaya kowe barang iki kurang awas. Kurang awas piye to? Kene sik jelas. Iki piro? Iki piro? Siji, Iki loro, iki telu. ora iso 5. Lho kok 5 telu? 5 ya, Met. Kok iso 5? Lah sing dodok iki rambut hitung loro iki. Wah. Kok gandeng ngene kok lho. Iki ya melah. Melok kancane kok ora melok iki ya. Berarti piro iki? Iki 5. Woe 6. Lah kok iso 6? Lah iki gagange lho. 6 kok. Lah iki jajane tanganmu. Ngene. Ya ora 6. Ya 7 ya, Met. Kok iso 7 lho? Lah iki 5 iki gagange, lah iki wite. Enek wite ngene kok. Itu. Itu. 8. Lah kok iso 8? Lah iki gagange. Lah iki wite. Ya. Lah iki woe iki. Nggonmu cilik lho. Obat cendel iki. Lah woe kok mbok krekep ngene kok. Kok cuwi nek layak bojomu kok WA aku ae. Be-be. Gak. Wah, lali. Wo. Niki piye? Bacane Pak Roman iki. Keceplusan. Koncoe, bojoe arep di WA-ne terus. Aku jan tak jaga, Mas. Lah kono WA terus. Wis. Oh, ora nyapa-nyapa kirimi foto. Lah aku kan yo ingin to. Oh, alah bentuk iki, Met. Sumpah lagi pindho. Anu piye? Gak. Sik tak urus kowe, Met. Nyapa, Pak? Kanca lho, Met. Iya, ya. Masa bojoku pincang aku ya doyan, Met. Ngene iki, Met. Duh, sing pincang ta? Ya pincangi. Mosok sing kuwi. Ya bener. Bojoku sing pincang ngene, Met. Gak masalah aku pas mendem kok. Ngawur ae bojone. Menghibur cangkring Malang. Lah nek menghibur iki ya nyuwun sewu, Mas. Iya. Piyai kene iki wis pirsa Pak Lurah serta ketua panitia wis paham. Selain Mas Kometku pinter ngelawak nggone nglucu ndagel. Beliau itu punya talenta yang luar biasa, tidak seorang pun yang tahu dengan talenta Mas Komet. Jadi coba. Jari bakul-bakul iki mang. Suarane Met MC iso kowe. Iso gaweanku sak urung ngene iki MC ya. Sak upama MC kaya orkes mau, sore campur sari Pangan aku. iso tenan ra? Bisa. Jajal pamane MC. Oke, baik saudaraku semuanya. Hadir tentunya di kawasan Cangkring Malang tentunya, Cok. Untuk Anda semuanya yang sudah hadir.
Meskipun dalam keadaan hujan rintik-rintik, namun tidak menyurutkan semangat Anda semuanya. Mulane aku gak iso ganteng iki gara-gara mbok ngenak-ngenene lho. Iki irung apa talang jane. Lah aku kok bukan apa iki ngelek tanganmu to, Met? MC ya kudu MC ya lah kok mbok ngelek tanganmu ngene. Yalah. Teko telak ya, Mat. Kula dikon ngelek Anakku tanganan dulu kok. Pitados Mas Selindro. Nggih. Nah, kula kapan dari ini kan diparingi informasi saking Abah Kirun. Nggih. Lho, anu Pak Roman, nek komet wis sembuh iso, wis cocok kuwatir. Tenang nih, Pak. Saya ora iso ming bayar utang tok, Pak. Ya, Met ya. Lah niki yo. Ana niku mboten cirios teng kula. Pak Kirun cara multi talenta. Dawuhe Pak Kirun ngoten. Ora resep ya kene sapa sing ora pirsa? Met guyune iki sithik wae. Sithik ae kaken kuwi. Oh iya. Oke, baik Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Saya panggilkan salah satu artis yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah tentunya masyarakat Cangkreng Malangco. Ada siapa dia? Hah. Bujat irungku. Jare kon Siti. Maksudnya sedingan ae kok. Jaremu Iki jane gebres apa arep nyarke MC? sedengan. Sedengan ae iki kok kocluk. Oke, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Hadir tentunya spesial di kawasan Cangkring Malang, coy. Ada deretan artis yang sangat istimewa untuk Anda semuanya. Tak panggilin satu persatu siapa dia. Metu telek. Wong ora tau bener. Ya ora bener nyarno iki sing apik, nek MC dangdut. Dangdut. Upama MC dangdut, Met. Dolalah dek sing nyarne iki nyuwun sewu ya Mbak Cangik, Mbak Limbuk. monggo. Wong jok kala mangsa iki nek wayah sasi ruwah, sawal iki MC ki entek, Met. Entek rame kok. Upama dolalah nek penyari nek MC-ne umure 79 ngono piye, Met, nek nyarno, Met. Dadi MC. Nggih, jelas Iso. Lah karo Pak Eka gak tuwek MC iki. sang saya dangun ini kan menungso sang saya sepuh. Sang sepuh Nggak. lah. Amin. Kreativitas anak muda niki berkurang mergo seolah-olah dipandang sebelah mata seniman Tuwek MC. ya? Iya, umpamane MC tuwek, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saudaraku, masyarakat Cangkring Malang tentunya. Ada beberapa artis untuk Wis ambulan, Pak, ambulan, Pak. ambulan. Wis sampe bongkoe cek MC lho. Lah wong wis bongkok ape wis wayahe kok ya dadak Sing MC. keterlaluan kowe nyapa nganggap MC calon mayit dia. Lah, nek iki kowe ra mungkin iso, Met. Apa lho aku sing gak iso. Upama kowe ngemsi ndelalah ngemsini wong mati kowe iso apa ora berangkatke wong mati. Niki angel nggih. Ayo ra iso ngene iki. Angel. Teng Jombang di Boten enten lho. Mboten enten to niki. Wonten Mojokerto nggih boten wonten. Mojokerto ndek enek iki, Met. Dangdut. MC. Dangdut. Nggih. Lah ya cara dangdut. Dangdut, cara dangdut ngemsini wong budalke wong mati Oke. nganggo nada dangdut. Sona. Iki jarene Pak Ketua Panitia. Iya. Lek aku nge-MC iki, engko ditambahi 500. Sapa sing ngomong? Pak Anu, Pak Eko. Gak. Lho, lah ketua panitia Pak Eko iki? Aku usul dhewe. Oh ya wis. yo. Loh, mayit kok tak iyo. Mayit. Budalke mayit kok yo lho. Lah tapi versi dangdut kok. Oh iya iya. Yo, Bapak Ibu hadirin para pelayat yang sangat budiman, perlu Anda ketahui semuanya, cow, bahwa mayat yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita doakan berada di tempat jadi sisi yang sangat disayangi Allah Subhanahu wa taala. Ada siapa dia? Saya napa saya? Piye tak budal Pak? Kok ngawur Maksudnya bayange. wayange dibudalke. Ya lali aku. Wow, ning luar biasa tenan Mas Kemet iki. Alhamdulillah. Nyolong kethek tenan Mas. Nyolong petek kok ketek iki jane. Lah tenan kok paribasane iki didelok dari segi piyayine ya ora gedhe, ya ora cilik nemen-nemen ning suarane ketok gedhe enak. Pas Landu. heeh. Pas kaya apa iki bathok bolu isi Telek. madu. Ya. Kula nggih mboten nyangka Mas Lindro. Dalem Nggih.
pinangge wonten lebet iki pun nyangka nek Cak Komet ternyata talentanya betul dawuh Abah Girun luar biasa. Pak Lurah mawon mau sampun nyuwun teko kalih kula. Nyuwun pirsa Pak Lurah. Terus pundi to? Mas Lendro, Mas Komet iku didelok kaya ngene iki piyaine meneng ngombene apa Mas? Kowe mbok omongi Mas ngombemu apa Met ki Mas? Banyu aki, Mas. Lho niki lho. Nah, jenengan pengen kados Mas Komet ngombe apa Met? Banyu aki. Lah sesuk menjenengan nek bar mayang ngunjuk mawon banyu aki ya Met. Ngoten nggih. Nggih, mungkin Napa-napa? Sedina pira Met carane Met? Hah? Sedina pokoke esuk loro sore-sore rong gelas. ora gelas. San Surataton potong ngono kene. Yo, apik. Kuwi nek sone apik kaya ngene iki. Mak iki Mas iki ya apik lho. Sosoke kalau mangsa nyuwun sewu Mbak Cangik Mas Komet. Niki son rak biasane sone ming mek sithik mawon ngoten niku. Cilik gek napa spekere jero wis do suwek kabeh lho Met. Kuwi piye nek Aku tahu tanggapan ke son tahlil. mini kompo kuwi ya? Ini kompo. Setelane gur telu Mas. Bas volume karo triple. Kuwi telu tok ya. Ora nek apa Aku efek ki kene. arep gak mangkat ki kok ya duwe. Mangkate lah ngono. Bareng aku lagi salam wis gak jelas blas. Piye? Asara para terakhir katru. Terakhir mriku wonten terkene sasare karakter. Wonten sampur terakhir sekararat. Dadi kok dodon ki koyo campur sari kok jenenge sekarat ngono. Padahal ki sekararum karepe ngono. Mergo gak jelas gara-gara Sone bosok. sone bosok campur sari sekarat ngono ya. Sekarat Nek dhewe. son iki ya penak to. Penak Mas. Dari beberapa widodari Mas Komet. Nggih. Sindene yo akeh ya Met. Ah, nggih. Wayu-wayu gek wedok-wedok kabeh Met. Wedok, Cara kowe kon milih sinden Jiro Lupat Monem, sing mbok pilih sing ndi Met? Aku. Ojokane Sing ireng iki ya Met. ireng ki gak lanang to ape. Gak wani karo sindenku sing lanang gak wani. Wani aku. Wegah. Napa kowe kok wegah? Masa kamu itu ndak tahu loh. Jarwo, itu lanang. Iya toh? Dari samping kan roto. Kecaranya apa Jarwo? Nah, itu. Kowe kok ngerti nak suarane Jarwo? Yo ngerti aku tahu di TV. Koncone Jarwo sing Som anu koncone Jarwo kae sok. Sapa? Jenenge sapa kae koncone Jarwo? Adip ta Sing- sapa ya? Iya, Bos. Ya kuwi to. Jenenge sapa? Sapa? Ah, sapa Jarwo? Nggih, sapa? Lah, lho lah nggih sapa? Lah ya sapa? Sing Iya, Bos. lah sing ora sapa? Lah iku. Jarwo. Sapa? Lho. Lah ya. Suarane Jarwo piye? Sekarang ya, kamu itu dibilangin kok ya. Sini, Adit. Sapa? Iya, Bos. Sekarang, Bos. Adit. Bang Haji. Upin. Upin. Itu malah kartun kabeh keton aku nganggur. Yo iso kowe kudune iki seolah-olah dagelan iki sapa ngerti? Jarwo. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Suaranya sapa? Sapa? Goblok. Sapa? Cah cilik apa lo? Suarane sapa? Bang Haji. Roma Irama. Iku suarane Bang Haji Rumah Irama to. Jangan lupa minum yang ada gambar badannya. Apa itu? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Aku tuku loro dadi sikile 6. Ya kan? Ngono ku ya diomong nenek kowe iki tuku mloro iku jenenge blarutan mesti mbok tuku iku. Larutan, blarutan. Lah tukumu loro Sinten kepareng jumeneng riyen, Pak? Lah monggo jenengan pilih sing namine sinten mau? Bebas. Sing Bebas, nggih. Milih Met. Tenan bebas? Nggih, monggo. Pojokan niku sing beto HP ijo. Sing HP ijo sapa to? Nah, niku. Met iku wis expired, Met. Heh? Wis expired. Aku senenganku ngono-ngono kuwi. Ah iku Mbak Yai wis. Kuwi wis gak kakean permintaan anggere nek dhuwit klitik karo nan remason beres. Saya toko beres ki. Lah kuwi anggere iso umur-umur sak ngono anggere iso glegek nek apik to. Lah glegek wis bolak-balik nyekel kok kuwi nuntun no, Met. Yo milih sing apik. Nyuwun sewu, kula ngambil sindene tunggal, Pak. Monggo niki wonten Mbak Denis. Mbak Denis. Oh, Mbak Denis Met. Wah, iki Tapi Ya katut. iki putrane Mbak penjenengan. Slendro. Nggih, dawuh. Mbak Denis nggih multi talenta cuma nggih materialistis. Loh, sekarang nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Dalang. Wanita itu harus materialistis, seorang laki-laki harus kerja keras demi menghidupi seorang wanita. Wong wedok kok ora materialistis jenenge wong wedok. Kok celuk. Nggih. Ya Met yo. Heh? Ya Met yo. Heeh.
Aku gak roh lho padahal. Wis tok mbelani Ayo, aku. Nduk. Mbak Denis sing pundi, Pak, nika? Niku sing Mesti iki bocahe nek Denis lho, met biasane tanggoku iki Denis iki pawakane iki lencir kuning cilik, wong ayu. ora mesti. Iki gak. Lha kowe karo to, Met? Lah aku suwi karo kene kok. Maksudnya pacaran bebojoan. Pacaran bebojoan Gak ya tak batin tok wis suwi ngono. ah batin suwi kok mbok omong. Suwun Wonten diajeng Denis. Langsung Anu- disempoti to. Anu lho Medal ngriku napa teng ngriku? Teng mriki, Pak, teng mriki, Pak. Yo. teng mriki nggih. Nggih. teng Pak. Oh teng panggung nggih, ngapunten nggih teng mriki nggih. Lah iki Met. Bocahe wis ayu Met, ayu. Monggo Cak Komet disuluki. Laras sing disuluki. Nggih. Tuk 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 Tok. Ora ora serpek nggih. tuk tuk tuk. Oh niki serpek Jawa Timuran nggih, Pak nggih. Wah. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis, mikrofonipun sampun Untung tak diastor. kawan kentongan mana. Loh nggih. Wah. Benjang nek menawi tanggapan malih mangasto kentongan nggih. Ah, Pak. nggih. Wah, selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Denis. Nggih wilujeng dalu Kang Wah, Mas. pripun kula niki mengerti asmane mireng ning ora ngerti karo piyayi. Nggih kula nggih dereng tepangan kalian jenengan nggih. Paring asma kepanjangan Oh kula Denis. Mbak Denis. Panjang sekali namanya. Siapakah dirimu? Nanti saya fotokopikan ya KTP-nya ya. Ini mau mek mekar apa mek apa? Pakai FIF saja. Oh FIF. Iya. APE Dira bunganya 13%. FIF saja 7%. Oh apal men Iya, nasabah lama betul ya. sekali. Nama siapa? Denis. Rumah. Rumah saya. Iya. Rumah yang mana ini? Rumah yang sekarang ya. Oh rumah sekarang. Rumah sekarang ada di Bening, Gondang, Mojokerto. Gendang. Yang Halo. Pun kenging. Ay, cola. Bajirut kok. Mbak Denis nyuwun sewu, pepatah Anjing. sudah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Heeh. Paring asma kula selindro saking Bluro Jawi Tengah. Oh Jawa Tengah. Jawa Tengah. Jauh sekali ya. Betul, 5 jam dari 5 sini. jam dari sini. Oh. Kak apa bayarannya kan akeh toh? Alhamdulillah saged silaturahmi. Ngene Alhamdulillah. iki awake dhewe ketok grapyake ya, Mbak. Lah ya. yo nek bayarannya akeh aku mbok yo dikeki titik. Selamat malam, Mbak. Sopo sih? Loh, Sopo? saya yang namanya saya Sopo iki? Kok sawangane kok sok kenal banget kenal yo, Mbak, yo. Kan kita belum berkenalan Nek awake yo. dhewe biasa melok Lah, ndro kok yo, Mbak yo. Kan awak dhewe wis biasa yo biasa nang pasar Mojo Agung. Kuliner. Dodol berambang kan Iya, yo padha ambek nek aku. Mojo Agung awake Sopo dhewe. sih? Sopo sih? Mas Sasil lo belum kenal gua. Kok elek ngene mang kok yo melu cuk gawe rai sing iki po. Kayak Sing siji, sing kayak siji. ruwae. Yang satunya belum garing, jadi ini neneknya. Sing kapanane kok mamel kae to? Hah? Sing mamel iku to? Lah ngono kok yo. Wis mamel ya iku gak usah digawe iki yo gak usah digawe ganti liyane. Aku sing gak liyane rip. kae sing liyane kae diteleki pitik ya Met Iya, ya rai. masane temen tuh Rai yo, liyane, Mas, yo. Rai sing nomor 3 diteleki pitik ya Met ya. Sing iki ditelaki jaran. Iki gak repot tak siri ya beda iki. Apa iki Majir? Apa kuwi? Omongane gatel no. Disiri piye sih? Rayo diteleki jaran lho. Loh, iku jenenge anu Mas, rezeki. Rezeki Met. Heeh. Biasane nek diteleki rezeki biasane tuh Biasanya kan nek titik to, titik kok tak tai lalat jenenge to. Iya. Nek tai lalat kan cilik to. Cilik. Lah Nek nek- gede Tretong. Ya. Sama pelok ngono. dazo. Neng nyuwun sewu lho Mbak Denis. Nggih, Kang. Piye kaya panjenengan iki degane klopo ijo bejane sing dibojo piye Nggih, ayu nggih, kaya. Kang. Sampeyan duwe pacar purun to, Mbak? Dereng, Di bojo, Mas. Ter. Sampeyan iki urung duwe pacar. Nggih, dereng. Ya ampun kok padha karo aku yo Lah duwe iso, pacar. ayo yo piye? Oh, pacar-pacaran yo. Ya apa iki njaluk nomor WA-ne apa piye? Mbak, Apa? wis mbok pikir tenanan. Sopo? Di bojo urip nang alam donya pistane kok
Di bojo kayak tremos. Lha gak apa-apa ganteng kok. Iki pelawak mahal iki. Ngene iki ganteng lho. Kucingku loro ki gabres. Lah lha apa? Iso pahing. Penghinaan Mas, penghinaan iki. Kowe ngenyek iki ya. Ngenyek iki. Jenenge kowe ora seneng karo wong wedok. Lah, Iki iso. jenenge body sing semlohe, Met. Kowe ndek bojo lemu iki bejo lho, Met. Mergo wis ana pariane, kethu biru aja disikat, nek disikat eman bludrune. Terus Artinya duwe bojo lemu aja mbok pegat ya, Met. Nek mbok pegat kuwi eman empuke. Lho, gak ya sing digoleki ku apa? Empuke. Kowe nek turu ngene, Met, ning gone mlumah kene iso mok nggo bantal, Iya. gitu. Miring ngene iso mok nggo guling. Heeh. Jajal, Met, keloni sewengi miring ngene rak kram sikil, Met. kuwi rak masalah embuke. Sing bener ngomongnya, sing santun. Loh, lah ya empuk to. Gak usah ngeter-ngeter cangkeme wi. Walah, pancen iku lambene dawa, Mbak. Lah, Cara iso. lambene dawa cara mesin saiki kombi, Mbak Ning. Kok kombik piye to? Iku Mesin sing panen. panen paring. Oh, alah. Empuk. Empuk. Aja. Lah nyapa, Met? Nek iso kan diet. Lah lha apa ngono? Lah kok diet Lah iki? kok iso ngene nyapa? Carane diet piye bojomu diet? Bojoku diet. Terus priye? Ambune. Hah? Ambune lho. Hubungane dia tambah ambu iki apa? Wah, gak ngerti anggere mapan turune diet. Kok ngene to aku ngono. Dadi wis tak pengen Walah. diet, gak aja sampai diet tau. Tibake bojomu bokonge bosok kuwi, Met. Kelepe bocor. Ora Ya, iso. diet. Nyuwun sewu lho iki. Ini digadon apa dinapane? Ya timbarne ngene, Met, ku terus digolek bar kuwi. Heeh. Lho kok enak men to? Iki piyai iki ya sibat multitalenta. Multitalent. Melodroke ya apik. Cara pemain ketoprak ya iso, pemain film ya iso. Nek ndelok model-model ngene iki wis mesti apa ya jenenge ora bapake, ibuke mesti gak ada. Mesti yo apik. Cedak maksudnya. Wis maksudnya apa ya? Apa ya? Buah jatuh tidak jauh dari Dari Gak pohon. mesti. Heh? Gak mesti. Kok gak mesti? Nek colong bajing piye? Bajinge iki. Maksudnya ngeten lho, Mbak, kacang Piye, ora piye? ninggalan jarak. Lah. Gak mesti. Kok ora mesti iki? Ya dilelesi wong kok. Ayo, Lah, kacang atom. Gak enek lah jarane kacang atom iki. Kacang atom mek ya lek ya. Terima kasih lo sudah membantu lawak kita. Matur suwun lho, Pakde Matur ya. suwun lo. Meneh bijak sepelan jari. Matur suwun kacang atomipun. Ya, Met. Dalam. Iki Mbak Denis iki tarung-rungake iki piyaine selain nyinden iki Ya. selain ngodruk. Selain apa ngodruk? Lodrok kok Ngodruk. ngodruk. Ayo. Selain ngodruk iki pemain film ya iso lho, Met. Lho, cara peran adegan iki biasane nek film nyun sewu pirsa Roma Irama, Bu. Nggo pirsa kowe. Roma Irama niki gathokane biasane nek pramen atau pemain film gathokane sinten, Mbak A? Ani. Asu. Mbak. Asu gundule asu. Gaso. Iki Ani. Kok ani? Ani. Ani. Iki Ani. pramen Ani nek biasane sing ngiringi rak musik. Musik. Sarene iki musike wis mulih. Wis mulai. Diganti gamelan. Ganti gamelan. Wah, cara lodrok ning bahasane Indonesia. Ngono. Soale sosok lodroke lakone Sarip tambah oso. Terus? Ya enggak. Iki digenti Ki anyar iki. Joko Sambang wis biasa. Iki digenti. Apa piye? Lakone Ani karo Roma Irama. Ani arep dipek bojo Roma Irama. Rama. Pake gak entuk. Iya. Sing Ani sapa? Sing Ani kowe. Mergo Anu. kan pas. Sing Roma Irama sapa? Sapa nek gak bajul kae. Lah ya mau tuh aku elek ngene ganti raine so. Ora apa-apa. Gak enek liyane ta. Sampe mang go dagelan mek loro ta. Liyane Ora. golekno ndek kotak-kotak ngono lho. Ora apa-apa dilu engko kene kayak kalender ya. Iya. Sing Kok kalender to? siano Sampai sik. namen. Siano sik lodrok Iya, ati iya. ya. Oh iya. Kene tak dong ngene kae ya. Wis Aku demi dadi- demi iki ya. Aku Demi dadi warga. Pak Yani, Pak Yani. Bapak Yani. Oke wis. Adegane sik pertama. Bapake kok cilok. Mbok ya Aja ngono to. Iya, iya. Ngono ya bapakku ngono iku. Iya lakone aku berarti. Ya. Peran utama ya. Siarne nggih. Ya kono sik tong tak tok ngene kene. Monggo ya disiare. Ya, Oke. ayo kamu siaran rono sik. Apa jenenge ludruke niki Pak? Siksa anu nggih, siksa budaya nggih. Nih, ngawur. Ngawur. Rindu job. Nah. Ojo ta. Apa jenenge? Sing Mbak? penak. Lu duruke Pak Roman. Roman CS. Apa iku cak slendro ya, Met? CS iki apa? CS ya. CS ki tes. Oh iya. Ini ces. Oh iya. Takok ya sing Iya. kamu gak ngerti ya. Gak Lodrok Roman CS.
Hadirin yang berbahaya, Bahagia. Hadirin apa? hadirin yang berbahagia, saksikan pagelaran Ludruk Romansi S. Pada kesempatan malam hari ini akan menampilkan sebuah cerita Ani dengan bapaknya Ani digondol tikus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak baca gitu. Lakon sebuah cerita cinta tidak direstui orang tua. Yuk, dung tak tahu. Tuh. Dengan Ngangge ndok asin setunggal, Mbak. Nggih. Nyapa kok ndok Eh, barang. Kok jek kok berjaluk mangan iki piye to? kowe iki pemain disiarne kok tidak Dasar. menghargai Wis ape main to? Gak penyiar. sopan das. banget kok. Pada pagelaran malam hari ini Ludruk Roman JS menampilkan sebuah cerita cinta tidak direstui oleh orang tua dengan peraga-peraga dan juga pemain-pemain terbaik Jawa Tengah dan juga Jawa Timur. Bapak Ani, Bapak Ani. namanya Mas Eko, yang diperankan oleh Cak Selendro Muhammad Saputro, dan juga Ani diperagakan oleh Mbak Denis Wijaiyanti, Dung petak, dung petak, dung. dan juga Roma Irama diperagakan oleh Bapak Roman. Loh. Loh. Pemainnya wis jangkep aja tutuk kene. Lapo? Rumah kok isis. Lah iya. Aku iki lho kok. Diperagakan oleh Cak Komet Bojo Negoro. Selamat menyaksikan Ludruk Roman CS. Telunyur, Trung. telunyur. Padha nanti wong. Sudah beberapa dina saya ini kerja. Le, Beberapa hari Dina. Sudah beberapa hari. Sudah beberapa hari aku nggak pulang. Sekarang pulang anakku sudah tidak ada di rumah. Sudah saya sekolahkan biar pinter, biar sukses menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. Tapi kenyataannya Ani belum juga pulang. Ayah. Ani! Aku pulang. Slow motion. Oh iya. Baleni, baleni. Slow motion ya. slow. Sini alon-alon Slow. blok. Iya, iya, Alon-alon. Ya. Ani! Gerakan nih. ki perlambat. Ayah. Sing siji iki kok gak slow motion blas to. Sing di Gedandul, gandul. oh gamelane. Iki ndang to iki ndang di play mana iki. Oh, iya, iya. Iki bokongku. Ani! Play. Ayah. Api. Daya kundi. Iki keluarga koceluk iki. Ayah. Hei, Ani! Ayah kemana saja dari tadi ayah? Ayah kok siku. Oh, lah, Ani PC matane. Ayah di sini. Ayah di situ ternyata. Lo Ayah. Pi, tung tak tong. Ani! Ayah. Di reply iki, di reply iki. Ene lindu. Lindu lokal. Kalau di lokal ngopo? Ora ngrasakno kower ya. Ora rindu. Makanya aja dipepet-pepet mau Aja dulu cek gak dipepet. keri. Ani, Iya ya. kamu tahu nggak Ani? Bapak itu baru aja bapak pulang, ayah Ayah. pulang. Ayah pulang kok Ani sekarang sekolahnya kok sering pulangnya telat. Ngapain aja Ani? Ya biasa lah ya, kan anak muda. Bukan itu, anak muda ini sebagai generasi bangsa sekolah yang pinter, yang pandai. Assalamualaikum. Sudah pinter. Aku metuku kapan? Tidak menerima, tidak menerima tamu dulu ya. Oke. Ani, Ya ayah, ingat kata-kata ayah. apa ayah? Karena orang tuamu, ibumu sudah tidak ada yang mewakili hidup segalanya, hanya ayah Ani. Iya ayah, Kamu pengen apa Ani? Coba kasih permintaan. Pak Jero. Ah, bongko we. Oke, Ya, besok saya curikan Ani. kok dicurikan ayah? Wes ora dadi paham rapopo. Motor keren mau Janganlah ayah. Wong mioe kredit tok jaluk. Kan cuma Pak Jero ayah.
Ayah belum kuat Ani. Kamu sekolah yang sukses tidak boleh pacaran. Iya, Ani, Ayah. Ayo, ayah mau kerja dulu ya Ani. Kamu di rumah aja ya Ani ya. Iya, Ayah. Iya. Tung tak tong. Ya Ani, ayah. Sik. Kayak celeng. Weh, Eh? kowe dadi apa? Celeng. Dadi masalah. Loh, gak kowe iki lho peranmu dadi apa? Jere Roma. Lah Roma teng ngene kaya maling iki lho. Lagi kok goblok. Roma isih berwibawa ngono lho. Loh, pertama wibawa Oh, tapi iya. karena tidak disetujui oleh Hasu ini, saya kan Ayah. ayah ini, Ya. saya kan Oke, baik. diam-diam. Oke. Anggo musik. Iki etok-etoke genah-genah ngono ta? Oh ya. Ek. Ani. Etok-etoknya saya kora-kora ya. Ani. Aku sudah tidak. Sik. Op. Lah kono nyapa to Ani kok nganggo ngene. Walah, Roma Kok kotrok. iki film religius kok. Lah yo kok Kono malah nganggo Roma ngene. Terjadi Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Iya, Roma. apakah kamu mengingat aku? Aku ingat kamu. Kamu Roma. Ya Ani, Iya, Roma. Iya. memang Jangan, Roma. aku. Jangan. Ani, Roma, lepaskan. Jangan. iki Ani meteng. Ani meteng. Lah kok Ani meteng ki? Bener nak anake Roman. Anake kok Eko, pane Oh iya jenenge? Pak Eko. Aja ngono. Lah aku kudu piye to? Ani iki jual mahal. Oh, ngono baik. Heeh. Sik setelan jual mahal. Ani, Ono remote pokoknya. enten remote ta Pak? Ani. Remote-mu nanti. Itu ada tombol power on off di depan. Hah? On off. Kok konslet? Ani, aku sangat mengerti bahwa ayahmu tidak pernah menyetujui kita. Namun aku berjanji, aku tidak akan meninggalkanmu. Ani, Romane stroke ya. aku akan menyanyikan lagu buat kamu, Ani. Sepiro gambangnya, Mbah? Eh? Gambang. Sah profesional ini nganggo apa-apa iso. Yo, gambangnya, Mbah. Mari Pak Roman lo nanggape Harus order bisa. ya pisan tok. Sebuah lagu buat kamu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Asik. Aku Jaja. Ngapuk. Roma Irama kok gatelan ya Rama. Roma kok kocok. Kok ya sing nyanyi dadi Roma Irama Dadi iku. taboke ngono kuwi dhek muni asoy. Kowe nek muni asoy. Ngono. kowe sing gak anu, kowe kudu senggak. Tak sogok. Heeh, ngono Keren ya. lho, Roma Pargo ini ke aku. Ya. Oke. Aku piye aku? Aku pun Tak mampu. Aku nyauti. Ya. nyaut. Oke. Aku pun tak mampu. Mungkin sih diparani. Ayo diparani mana? Malam ini Dung. ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku. Aku pun begitu. Tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu.
Rasanya kita harus kawin lari. Karena sampai kapanpun orang-orang itu tidak akan menyetujui kita. Kenapa harus lari, Roma? Karena orang tuamu tidak Ani, ini siapa nih? Aku tidak apa-apa. Ayah, kenapa kau pukul dia? Aduh, Aku tidak melihatnya, Ayah. ancok. Coba pukul lagi. Loro tenan ya. Lah botol mukul rene. Sepelane gak ngono. Ya apa ya kan ya Wis ben. kowe ketak karo dendam iso mak. Lah iya ya ben. Pas tak keneno put bokonge iki. Saking aku ki mau lo gak ketok jajal balen ono maneh ta? Roma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mengertilah ayah. Roma. Aku Kamu adalah sudah tahu gak? Ini Ani sudah saya sekolahkan. Mau apain kamu? tapi dia mencintaiku. Tidak cinta-cintaan. Biar dia sukses dulu. Kamu kurang ajar ya. Jangan. Apakah Apakah po? aku bersalah Salah kowe. bila ku cinta Ani? Ora cinta-cintaan. Ora cinta ya wis. Ndak ku remuk. Roma ora kajen belas. Tidak boleh. Kamu mau apa? Nikah sama. Tapi kita saling mencintai. Tidak cinta-cintaan. Ani, apakah kamu cinta dengan Roma? Saya terpaksa, Ayah. Halo, lu krungu dhewe ta? Loh. Ani terpaksa Roma. Ani yo kurang ajar. Tidak boleh. Ceritane iki sampean wis pacaran karo Lah aku. ya kan cuma sepelan tok kan? Iya. Kan cuma Tidak boleh. perkara ning kene. Ani. Enggak iki kok sak mentenge. Lho, iki lho truk. Eta. Lodruk kok sama tenge wo kodruk. Wes to aku tanggung jawab. Lah nek sama tenge ra jengen tadi sangang sasin neh. Ya ora apa-apa, kok dicepetno. Oh. Bareng somben iki to, selamatan to. Enggak boleh. Ani tidak boleh nikah sama kamu Roma Irama. Lalu, aku tidak bertanggung jawab jika suatu saat nanti Ani akan bunuh diri. Apa bener Ani? Kamu mau bunuh ke diri? Lah lah apa? Katanya Roma kamu saling cinta dengan Roma. Kamu tidak bisa hidup dengan Roma Ani. Apakah aku mungkin bunuh diri hanya karena laki-laki seperti bedes ini? Ini sudah 2 kali melakukan bersama ke. Gak selindro kasar. Seperti bedes ini. Gak masalah Pak. Gak masalah. Oh, Mantu. bedes. Bedes iku napa, Pak? Ya rada dihalusne munyuk kok Lah, piye lah. pancen- Lah niku lho. Waduh. Waduh. Malah gape bedese ya met Iya, ya. sak seretan nabi bedes. Rada Bedes terkenal. kan cilik teman-teman dia met ya. Kaya nang nama negara modele. Iya. Apa? Bang Bedes. Ya. Bangladesh. Si pedes kok. Ikut bang. Apakah Ani bener kamu mau bunuh diri karena Roma? Ya karepmu. Jane enak apa sih? Ya karepmu gak apa-apa emang. Aku ya gak kepengen dah. Tidak, Ayah. Bener kata Ani. Ani nggak mau nikah sama kamu. Ani maunya nikah dengan ayah. Loh lah kak yo ah. Digagahi bapaknya dewe. Astagfirullahaladzim. Apa itu? Terlah. Kau sungguh terlalu. Kalau memang kau mau ambil anakmu sendiri, silakan. Namun ada satu syarat, aku akan meninggalkan tempat ini. Apakah itu? Kalau anakmu bisa menuruti apa yang menjadi permintaan dari Cangkring Malang, aku akan turun dan meninggalkan Ani. Kalau begitu coba saya tanyakan kepada warga Cangkring Malang. Ya, tak kakek ngeluh. Mabuk. Mbok tutuki. Apakah warga Cangkring Malang minta lagu apa? Tidak. Roma Irama, oi kene orjene. Rene orjene man Karman iki kok. Lagune napa niki? Oh bisa kerinduan. Oh kerinduan bisa, kerinduan. Ah, aku sing gak iso. Loh. Iso iki met. Dayo, Betapa. jangan menurunkan kredibilitasmu sebagai seorang pelawak Pelawak iso. terpopuler Nah. Jawa Timur. Jenengan Pak Dalang dan semuanya itu belum tahu. Saya itu tahu nada, Ya. tapi gak apa lagu. Itulah saya. Apakah jenengan tadi di sini tidak punya wifi, Hah? HP? Kowe gak duwe WPP ya? Duwe. Duwe. Kerinduan bisa? Bisa. Oke. Oke. Yuk, MC Met. Gak usah. Oh iya. MC Langsung kerinduan. kerinduan gamelan. Saged kanca-kanca iki apa to sing gak iso? Gak iso tanggung jawab tok ya, Coy ya. Ada ucil, ada ucil. Ada Ucil, Mas Ucil, Mas Ucil. Ayo. Mulai Mas. Ayo, Langsung gua opercil, pedang. opercil. Opercil, yuk. Yo. Kaget lu Mas. Kali kamu Si tukang melodinya diganti dulu. Oh ya. Oh gitu ya. Keyboardnya ada ini. Nah, ini Tukang melodinya keyboardnya. diganti Keren. dulu. Keyboardnya kita. Gampang. Iki jenenge keyboardnya. Enggak. Kerinduan Bapak Sangit. mandapipun lestari. Oh lah. Kok lestari. Lestari iki pelok iki slendro iki.
Ya lesung jumengglo, Ayo ayo. lesung jumengglo. Ferry, tak dung tak. Ya, podo laras. Betapa hati rindu pada dirimu. Terima kasih, Bos. Bos. Duhai kekasihku. Asoy. Enak, Bos. Segeralah kembali pada diriku. Duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja sikapmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Bersama Roman campur sarinya Indonesia. Yuk, asoy. Gelisah, Gelisah. hati gelisah sejak kepergianmu. Tak sabar, aku tak sabar. Terima kasih. Ya. Menanti kedatanganmu. Terima kasih. Tabahkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku tahu kau menanti. Tabahkanlah kamu, sabarlah sayang. Aku pastikan kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Yo, wes bar. Yo, wes bar yo. Ya, masuk. Tenan kok. Wah, luar biasa loh. Luar Mbak biasa Denis. loh ya. Saka-saka rencang-rencang kanca-kanca bapak-bapak iki pangarsa yoga ya Mas yo. Nggih. Biasane lek lagu-lagu ngene iki arasmen iki ngangge musik. Musik. Ternyata baru salut baru kali ini Mas. Dah. Gamelan slendro tinggal nyanyi dangdut kok ya powe enak ngene. Bisa. Tenan kok. Wah. Nggih, pangapunten Mas Rendro nggih. Nggih, Bapak. Soalnya ini kok kan spontanitas. Nggih. Jadi kita tidak pernah sepelan, nggak pernah. Ah, nggih. Nggih. Mengalir mau. Luar biasa tenan saestu biasanya mau lagu-lagu tembang-tembang lestari ya toh Mas. Nggih. Terus nih lagu-lagu sing saiki Langgam-langgam lah. Wis langgam-langgam. umum. Umum. Wis umum, dek Iki kono-kono ngono. Iki dangdut ya digarap. Lain dari yang lain, podo laras loh iki. Lah, Wih, biasa. niki lagune slenge digarap, Pak. Sing piye, Sing Mas? piye? Eh? Ada pelangi. Kita. Malah den sini aku Dah, teratap no ada pelong. Cak Ya. Selendro. Wonten dawuh, Mbak. Pun cacak lagu-lagu digarap. Nggih. Kapan yo ketemu bojone Cak Kompet, kula garap kok. Oh, Oh, Met bojomu digarap, Met. Layak Heeh. lebar. lah ya.
Nggih, tapi nyuwun sewu Mbak Cangik sing lagu klangenane panjenengan saking kanca-kanca nggih. Napa kula dhewe lagi sepisan iki to ya Met ya. Nggih nyadong duka ingkang kathah nggih Pak. Mawi wonten tumpang suwe awake dhewe le Met. Kok basane Jawa Tengah nggone dhewe iki wis beda karo Nggih. ngarani ngombe nguntal mah ngopo kene Met? Kene ngelek. Ngelek. Kurang Apa? lek. Apa pakai kol-kola? Kol-kolah kubro Met. Apa Met? Pakai kol-kola. Apa? Lek. Ngelek. Nah, Nek basa kula nek ngulu nggih. Ngulu itu. Oh nggih. Ah nek Jawa Timur kurang mantap. Napa? Ngelek. Ngelek. nah. Kurang cetha mbureng. Lek. Ngelek. Nah, nggih. Ngaturin apa malih Napa biasane Mbak? Biasane. Napa Mbak? niki? Monggo. Anu mawon kok sing gampang-gampang, iramane irama gamelan mawon. Oh napa? Nggih. Napa nggih? Sidorondo gulu Oh, pedhot. Sidorondo oke. Sidorondo. Jambu ngalas oke. Lha apa? Jak. Lah kok jambu alas tomet itu Sidorondo iki. Iki dhewean apa ya dikancani? Yo kok oh podang kuning. Oke. Padang gunung mboten duit, langkin suwantene Cak Komen iku dibayar larang Gasono. lho. Oh, Sidorondo riyen makanya terus iya. podang Jane kuning. jane wi aku Kalau- ning kene iki yo gak oleh Cak Komen apa-apa no. mboten nembang. Sampean berdua saja. Oh, ndak apa-apa kene yang bertiga. Aku kok tambah ono lho yo. Oh, gampang. Tambahi Anu. tambahi gawean Met komet. Oh gak, engko tak anu kiuris. Hah? Kiuris ki apa tuh Met? Gua apa to wi? Iku tinggi moto Met. Kris yo kris. Kiuris. Iya. Nanti di TF ya. Sidorondo nggih Monggo, mangke. gitu. Ayo lagunya Sidoranda ya. Melodine pun siap nggih. Kok Masuk dibayar nggih. larang nggih. Yo. Asoy. Ngene-ngene ya. Oh iya Met. Lagi murup. Iya. Oke. Limbo. Biyen mul sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing tresno welas sejati. Sayang. Ungkasane sliramu digawe lara. Sayang. Ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat obor ra bakal dadi sekop. Mula ketonku iki tanpa umpama. Ngerti ngono lamaran musik tak tampa. Aslan, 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 aslan. Kabeh iku ora perlu dikatuni. Janjiku biyen aku gelem tresnani. Kowe lan aku moga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni rondone. Ora nyono Mas Komet Ya. sabar ngenteni. Ing nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adum tresno jejodohan selawase. Sok sok bar. Anjir sampun katuraken. Matur nuwun, Jess, Mbak. Mbak Kasun, Mbak Denis. Nggih. Sehat selalu berkah barokah. Amin, matur suwun. Diparingi rezeki sing kathah tur barokah ya. Cak Selendro, Cak Komen. Nggih, boten dawuh. Mbok menawi kanca-kanca kerawitan padha laras, anggenipun ladi kirang trapsila, kirang nyural napa nyocoki penggalih, Nggih. pun pangapunten sing agung. Boten kok mun cekap niki. Nggih. Pancen nggih sok sering nek mengke nek kepanggih sering insyaallah ra ya pas to Met Nggih, ya. nah sering Nggih. iki kudu ditanggap Nggih, neh. dijak terus ditanggap meneh insyaallah pun pas. Nggih.
Matur nuwun ugi kagem yoga-yoga sedaya matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Ya diomongi dijaga kesehatane. Nggih. Mergo saka cuaca kaya ngene iki Nggih. biasane iki sok kala mangsa penyakit pilek, Nah, nggih. watuk. Kagem masyarakat Cangkring Malang. Heeh, Mas. Mugi-mugi saged pinanggih malih Ing sanes wedal. ing sanes wedal pangapunten ingkang kathah mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula paring panglipun. Leres. Ngoten nggih. Pak Dalang panggih malih insyaallah wekdal Insyaallah, senes iki Pak nggih. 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 Padha sehate lah. Sing penting ngaten semugi panjenengan dipun paringi panjang yuswa tanggapane laris kanca-kanca Amin, sihat. amin, ya rabbal Sedaya alamin. panitia dipun paringi rejeki sing kathah tur barokah. Amin. Cangkring Malang sapungkuring ngawontenan pagelaran wayang kulit utawi nggih wacucal. Nggih. Jek dong warga mriki anggenipun pados sandang pangan saha papan diparingi gampang. Gampil. Cangkring Malang dadi desa-desa sing balbatun toibatun warfun gofur gemaripah lo Jinawi. jinawi cepak rezekine ado saka Bilahi. bilahi. Amin amin. Kata lepatipun kawula Mbak Cangik ya Mas Komet. Nggih. Panggih sanes wedal monggo kalajengaken lampanipun. Nggih, matur nuwun. Yuk.